kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purwa Widodo rinenggone ngatur rinenggone manis katur kunjuk dhumateng para pamundhin gustipun kadang sepuh aji sepuh taruna muda mligine pulumantara Mekah Haji Ibu Hajah kalodhangan sonten sapri kanca lumantar kadang ginelar campur sari waton muni iki pimpinan lumantar Mbah Jaya Bungkit Kang Beni Jimiji saking telatah sanan ngerayutan Jogorogo Kabupaten Ngawi hamba bila kalau dangan sonton soko waris soko kimator sembani win tanpa pengendan dumata apapun dan pulau mbak bila Bapak Aris Suwito Soibu Mulyati Kang Sampuna tepi harma sepuh hingga meniko ngeselamatnya Kang Putro lomantar roko Mas Bagus Widodo sak bangke saketo dados putra kang soleh mituhoni dawuh romo lan ibu migunani tanggi tepalih nusan bangsa lan agama kalau dangan sonten ugi disengi lumantar kadang-kadang video syuting Surya Chandra ugi makarya kadang audio sound system nah ya kepenak di kadang-kadang ya komplitane ndak bajaya bungke saiki wis beda baturi HP ini elek kono wis nggowe aku wedi lho Pak suka pari suka sak mangke hambek dilematar kadang papunden kusibun saketon jam bisa kadang among tamu kagung dewa putri lomba bare pun lumantar kadang pramuladi kagung putri kang nembe jiban wonten kalu dangan sonten katur sama kayak gitu sumber kayak pun ngantos pari pun paywan kadang ngantos dipur lumantar kadang pun yang sebelengan ngantos mardu martikan balik katur kewolo sesaran kadang campur sari waton muni imenin bajaya bungke disuk trihanggo widawati wonten kalu dangan sonten katur lancar iya matur sembah nuwun suara kepetuk kalu dulur wedok lancar nyantun kok pilih sumek sesare kadang-kadang habis beli tunggal bokos tunggal sampur sari waton muni hamur makan lumantar mije saking sebelah kiri sisong kolor diwi genduk rika ikang bini jimije saking latah kutro magetan itan ipa bergula belodok katur disaling kadang-kadang sampur sari beli waton muni katur jengkari pun diayu rika wis sansuwira kepethuk pianten kok kaya monggo wong ayu hey ora ta ah jane lah petanggapane laris rodok rusak lan nutuk bungke lumantar mbok bele kalih widawati iki gendhok ayu kang bini jimili sakit tata kutro ngawi jan piantone alhamdulillah jan wah blongor blongor kaya sapi brahman lah lemu karena ini parkoso sauran kaya lah lemu ya alah minta kaya ngapa dagingnya lho ya sekarang kadang-kadang sesarangan sampai paton mulia Gak kapan tahu kan si kek itu ya mak keluduk mak kok. Lo kaya ni bukan gua lah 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 lah. Wah gua dah aku tak nyawang yo. Lo ayo. Oh kak aku nak ngom gentar ni kini kabut tersusu Ora yo ora kabut tersusu ki Mario si tok yo kurang kok yo susu eh. Trihangga Widawati wonten kalau dangan sonten iya matur sembah nyuwun aku nak tunduk penyanyi sitok ke jan pati ku dino iki ya iki ya ya wes untung kan bungkek gelet rumput Jepang wes tak terandat tok ya ya jengkari pulau mantar dayur ini kan dia jiwi sakit atas kutong awe uki jalan wah elok wah
katur hamurwakani Trihangga Widawati wonten kalodhangan sonten saka parsuka sesare kadang-kadang sampur sari waton muni hamba bilih samangge nyatu libur lumantar kadang pundi sedelengan ngatos samardo mate kalih lumantar kula prabeti karo Mas Teblung Jati Kolas Bagong katur lumarang sowan hadipun suka parsuka Bapak katur Widawati sampun jengkar sampun tuju sasana panggungan katur uluk selama buka sare kadang sampur sari waton Uniso semoga yuk nuwun kawula nuwun matur sebah nuwun tanpa pepindhan sabangi Trihangga Widawati sampun katur jengkar sasana pantu muju sasana pepanggungan tasakur sak mangki sareng kadang sampur sari jane lah bajaya bungke ngono lah seru wegep ta 35 padake itu nak rini gak mau yo sik kaya ngene ya datarake lumantar kadang-kadang